Omong-omongan aja. Loh. Dalangnya mengi dalangnya. Heeh. Bune. Wedah, bune. Ya apik terus. Kalem Pak nih. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ampun bagus cium dulu. Aku nih jane pengen ngono wih mong aku. Terus bahas apa? Di luar panggung bahasanya jel apa bahas di luar pementasan. Pane apakah sudah makan? Urung bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah ya kopine digrogoti Mas. Tak siapne manse ya Pakne cium dulu. Wah, wes ya. Yes, terus mangane teko teng. Nah, terus. Kuwi makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Mike cilik ya. Mike cilik. Iki Pakne makme. Oh iya Bune. Heeh. Iki petot jane yo ngalah. Wah, didulang no, didulang. Ya ampun. Ngono kuwi peng piye ta aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki. Ya ampun. Kuruin jane salemu ning enek vitamine lho Bune. Ngono. Sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye neh Mas? Bahas apa kesehariane kita ye. Lah ya kuwi kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden. Kesehariane apa upamane enek masalah wong loro ki umpamane enek masalah tukaran umpamane. Oh, enek masalah tukaran wong loro ki padu umpamane. Pakne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho Bune. Ya ampun aku kira kene mbok apusi lho Pakne kowe iki ben-bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pakne karo aku ya aku Pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pakne atiku lara. Ora Bune, ora. Sik to tak jelasne to Bune. Atiku lara Pakne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik to kok sing nesu malah wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Udah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to Mas? Loh. Wes wayange ya wes. Benak cek tok mesti ra tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC mau manggil, bareng dicet centang loro jane ngono kuwi iki. Wes karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wes peserta festival selesai. Wes, kare ngenteni pengumuman. Wes. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepatno. Kok iso nesu tenan lho, tak kon dalang kok. Jare kisah nyata. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wis remuk. Munggah nih Pak Lurah ya. Pak Lurahnya namanya Pak Eko. Duduk sini. Iya Pak Eko. Iya. Sepatane gundul-gundul pacul. Oh iya. Pak Eko gundul-gundul dong. Monggo Pak Eko memberikan sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini. Yuk, kene ngevideo ya orang dipateni to ki mau. Urung lali. Ya. Wilujeng dalu Bapak.
Nggih, wilujeng dalu. Monggo komentar pada pagelaran malam Apakah hari ada ini. sepatah dua patah kata Nggih. buat desa? Mosok arepe dipatah nih cik ya ini. Mboten toh? Mboten. Sekelumit Nggih. kata. Nggih, soalnya masyarakat Ngadipuro alhamdulillah malam ini semangat banget. Mungkin yang pertama memang cinta dengan kebudayaan Jawa. Nggih. Terus yang kedua dalangnya lagi hit, lagi ngetren dan dengan datangnya Mbak Niken Salindri. Nggih, mudah-mudahan dengan hadirnya Mas Dalang Akbar dengan Mbak Niken malam ini bisa menambah motivasi masyarakat Desa Ngadipuro untuk lebih mencintai kebudayaan Jawa. Amin. Amin. Napa melih, Pak? Dalam Napa melih? tahun ngarep nanggap malih. Nggih. Pripun lah tahun ngarep nanggap malih? Suara rakyat suara Sami Tuhan. setuju? Nggih, lek ngoten nyuwun donga pangestune mugi-mugi kula sak perangkat desa tansah pinaringan sehat dados dipun gampang gangsaraken anggenipun nyambut damel mimpin warga desa Ngadipuro. Amin. Ngaten nggih. Napa melih, Pak? Hukum Dalam. panggung niku ada dua loh, Pak. Napa? Hukum panggung ada dua. Nggih. Siji nyanyi, nek orang nyanyi ninggali. Nggak boleh, ngono ndak boleh. Oh, nggak Nggih. boleh ya? Bareng. Nggak bareng ya? Oh. Nyanyi nopo duit, Pak? Ini malah mbok cetakne. Duit niku apa sing ijo-ijo gitu, Mbak? Sanes, Pak. ungu, sing Sanes, ungu. sanes, sanes. Hah? Abang. Sing abang. Nggih. Nek biru niku asine nggih mboten napa-napa nek jumlahe kata. Nek Oh, ngaten. ijo kok mboten menerima to, Pak. Nek. Walah. Anggetku lek apa? Duet apa juwet to iku sing ungu iku. Duit. Duh. Napa request napa monggo. Nggih. Soalnya niki wau nganu lho Mas. Pripun? Napa tahunnya tahun politik. Oh, nggih. Wayahe pilkada lek ngomongne abang ijo kuning kan mboten Oh. pas. Loh, niki Kok abang ijone duit tak, Pak? Wah ngaten. Nggih. Nggih, nggih. Napa? Napa request napa monggo? Napa? Request napa? Remenane napa? Remenane Dalam. Bapak. Nggih. Selendang biru. Selendang biru. Lintang asmara. Wone. Apa neh, apa neh? Dalam sing penak kuwabeh lek Mas Dalang iki mesti penak. Heeh. Nggih, apa neh lek sing nyanyi Mbak Niken iki kabeh mesti penak. Penak. Ngoten. Mister Mendem. Wis gak oleh mendem lho saiki. Nggih. Napa? Napa, Pak? Pon manut mawon. 1 sampai 3 hangus. Kok kaya jinae ya ana permintaan 1 sampai 3 hangus. 2 3 pun monggo. Iki sesuk ndak iso dijak ning pudhak lek carane ngene Mas. Mboten napa, Pak? Duet napa piyambak tapi dikancani. Ah. Niki sing nyanyi jenengan mawon. Oh nggih, kula mawon apa request-e lagune? Selendang biru. Apa neh? Heeh. Ya satu-satu sik. Selendang biru sik wae. Apa-apa? Nggih. Apa Dik Niken? Manut tak Napa? kembalikan Dik Niken. Lintang Asmara mawon. Ah, Niki nggih. duete jenengan kalih Mbak Niken. Ngaten. Nggih. Nggih. Ngaten nggih. Nah, ben taun ngarep ditanggap maneh. Setuju napa setuju? Nah, niku lho. Nggih. Wis dalang ngendang nyanyi. Lah, enggak Salahe sapa sing ngongkon ngendang? Ayo. anu Mas. Oh, Apa? piye? Ketoke sewenangane jenengan niku lek sing lagu pertama mau lho. Apa Enek ta? sing pindho niku lho. Makane iki ndalang ngendang nyanyi dadi kan triple. Nggih. Nah, ngoten lho. Nggih. Ben ndek enek ya. Nggih lintang asmara nggih saged di monggo. Ngoten. Yuk. Nggih. Pak Lurah jangan nganu dulu, Loh, jangan turun pripun? dulu di sini. Wah, ngaten. Nanti Pak Lurah kalau ndak turun jadi orang ketiga. Lah, Nanti tenan aku toh. meru. Nggih. Wayahe gandeng kamu, aku malah gandeng Pak Lurah. Lah. Ya mboten nanti Pak Lurah apa itu menilai dan memberi. Ha, gitu. Oh. Anu Pak DP riyen Pak biasane. Halo. Biasane ada DP kita jalan gitu. Oh, Pak. ngoten. Nggih. Biasane lho nggih.
Tak titipne sampean mau gorong dikasihne, Mas. Dereng. Lho, iku lho wis tak titipne mau. Di bar. Niki lintang asmara sios e. Siap. Ya. Enek sinyal ya? Full sinyalnya. Nggih full. Ngen kula muati titi. Yuk, monggo ya. Pak Lurah di sini saja. Terima kasih, Pak. Sudah, Pak. Sudah, Pak. Sudah, Pak. Iki modelnya kayak anak royokan sangu ning wong tuane lho. Heeh. Pak, Pak, janji adalah hutang, Pak. Dalam Janji adalah hutang. ngono. Nggih. Nggih, pundi, Pak? Kita berdua sudah nyanyi loh, Pak. Iya, Dengan Pak. susah payah loh kita mengeluarkan energi yang keringatku lho Pak, keringatku ya ampun, keringatku lho Pak, ya ampun. apalagi ini tenaga suaraku loh, Pak, yang sangat Sikilmu ngideki aku. Iya, iya. Sik lah ya kok malah kaya Tom Jerry to. Monggo Pak, sampun katur lintang asmara, Siap. matur nuwun. Ya. Lendang biru, Pas nggih. selendang biru kae lho. Nggih. Pun nggih niki kula. Sampun. Niki Ya, wis siji-siji. bisa naik lek kula niku. Nggih, nggih. Nggih. Jenengan pun Soalnya tidak boleh mendua. oh iya, betul niku, nggih. Terus pun sampun nggih. Sampun. Nggih. Mm. Selendang biru. Alus. Oh nggih. Lah iki lho, enduk iki lho, Nduk. Sangune ndi? Nah. Wah, lho tok ana sangune. Nah. Ani ye. Nah. Maju aku tak mundur. Kuwi lho mergo mundur entuk dhuwit. Alah napa to, Pak? Mboten, Pak. Mboten tak to, Pak. Pak. Ndak sida, ndak sida. Alah kok suwimen to. Rumah Ndang to. Oke lho, nangis lho Pak, nangis lho, nangis lho. Nangis Nduk. Enggak mau. Sik to arep disangoni mbek Pak Lurah lho. Nah. Monggo Pak Lurah ganteng nggih. Matur sembah nuwun Pak, terima kasih. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Oke. Niki selendang biru diaturin sakniki napa mengke, Dik? Apa? Selendang biru sakniki. Sekarang aja Oke, nanti setelah siap. ditunggu. Oke, siap. Musik ya Ki. Heeh. Lha niki Dik mikmu. Oh iya, iki Mas mikmu. Dik Niken. Heeh, ya. Dilanjut nih, ya. Jeng dalu selamat malam Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Blitar kota istimewa menyimpan berbagai situs sejarah dan kebudayaan. Ah, nggih leres niku. Iki ana permintaan lumantar WhatsApp nyuwun Blitar. Ya. Blitar. Heeh, Oh, Lagen nggih. Blitar. Dilanggamne dhisik mengko lagi irama seger dangdut. Heeh. Mengko arep digawe buka celuk wae ora apa-apa. Oh, buka celuk. Buka celuk ya ora apa-apa. Dek Sinta. Mau sore wis diadani ya kuwi sosialisasi narkoba, anti narkoba. Terus wingi ya ana sosialisasi, sosialisasi UMKM saka ngendi? Saka Dinas Perdagangan. Oh ngono. Dadi sosialisasi kuwi penting kanggo mengedukasi masyarakat, khususnya masyarakat kang mapan ana ing desa Ngadipura. Oh iya. Ya, lanjut. Ya. Malam wilujeng dalu Mbak Enggar. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Nggih, heeh. Mbak Enggar, jare aku krungu-krungu lho, Mbak. Napa? Jare arep rabi taun iki. Insyaallah. Amin. Jan aku ngenteni wis suwi lho nggean. Sing ngegongke sing kulino ditutne ayang bebek ya arep rabi pisan. Nggih, kadose. Aja Undi-undi. aja rabi sik, Pan. Royal ae. Rasane padha iki. Yo penak nek sah no. Oh iya. Ayo, iki ana permintaan Apa Mas? gede seragenan. Nggih, napa? Ana lewung karo loro ati dua, monggo dipilih. Oh, nggih, lewung mawon. Lewung, oke, digedroke. Ya. Oke. Kendangan sing semangat Mas Arya. Ya. Nuwun Mbak Enggar. Nggih. Nduk, piye? Mengko perkara lagu warga guyonan disambung ning 42 season 9 goro-goro. Oh iya, Nutuk nelakon keprukan delok ya nok. Ya,
nutuke lakon ki permintaan